Ono cerita ndek jaman biyen mula, memang tenan lega liwat kidul kono. Gunung Pegat sing duwe cerita, nganti saiki isih dipercaya. Gunung Pegat sing akeh mitose, bener orane kuwi mung jarene. Yen omongi jare dadi molo, kanggo sing niat ame palakrama. Yen nekat lewat jare iso pegatan, sing ra lewat wae akeh sing pegatan. Kabeh nyalane gunung karo dalan, kabeh kuwi mergo duet lan iman. Untung wae jembatan gedhong, ora dimitosi jembatan pisah. Pegat akeh demite, yen lewat bengi rene kancane. Mending mampir ning Adiroyo wae, akeh kanca sisan turu